Bathara Dwarawati yen ora maringa Srinata Dwarawati Bathara Kresna iya lakon tak laglak dadi mangsaku Sampurna Begawan Manik Kesumokang saka negara Dandang Panjuran kang jumeneng ana ing negara Dandang Panjuran Manik Kesumole Manik Kesuma iya kan Gatotkaca Bathara Nyata sing mateni Wadyabala Dandang Panjuran tak niati tak kajati iki dina kon kudu balik gelem balik gak gelem ya balik lho laglak dadi mangsaku pedhot gulumu aduh para kandas Sentyaki kula singgan dawa dalem Kakang Nalendra kaya apa Dik Wadyabala Dwarawati anakku Gatotkaca Sumawana Antarja nyuwun pangapunten Kakang Nalendra kanani putra panjenengan Gatotkaca Sumawana Antarja kabur kenging angin dayaning Begawan Manik Kesuma ingkang wigal dados duta sakedi gunung anakan Kakang Nalendra oh yen kaya mangkono Sentyaki iki dina aku tak munggah ana ing puncaking 29 aku tak njaluk pepadang ana ing negara Dwarawati kene Sumawana ana ing negara Ngamarta uga nglati ana didunungi Yayi Kunto ya Sentyaki aku pamit titip negara Dwarawati sawetara marang jenengmu ya Sentyaki bilih makaten Kanjeng Para Prabu kuatkan tuni pinarak panjenengan ingkang atos-atos aku tak budal kawan adikku Penenggok Bratasena duh sanu ayo melupun Kakang Yayi kupadyana ndi Yayi Kunto Bratasena